Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawabe salam buanter tur ikhlas. Kula dongaake muga-muga dawa umure. Muga-muga tambah kuatah barokah rezekine. Muga-muga tambah sehat awake. Muga-muga cepak judune. Muga-muga istiqomah sugenge husnul khotimah sedane. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil anam wa ala alihi wa ashabihi bararatil kiram amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin alladzina ya'maluna sholihati anna lahum ajran kabira. Shadaqallahul azim. Ayyuhal hadirun al muhtaramun wal hadiratul muhtaramat, sadatinal kurama al a'izza rahimakumullah. Kunjuk ngarsanipun para bapak ibu, sesepuh bini sepuh aji sepuh, al-akhos para kiai, para haji, lumebereng konco-konco santri, yugi kadang pramuladi kakung putri, wonten ing tlatah Nglaban mriki ingkang tansah kawula hormati. Ngawali atur sepindah malih monggo sareng nata ati. Nambahi syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi iqrar bil lisan alhamdulillahi rabbil alamin. Saged makempal manunggal kanthi sehah wal afiyah. Alhamdulillah. Sehat sedaya Pak Bu nggih. Umpama ana sing lara sithik-sithik sampeyan aja kaget. Niku gawan basi. Wong menungso niku sipate apes. Nak kepengin waras nganti teka sepuh kula yakin mboten saged. Mula wong sing rawuh semene akeh ngene iki ora ketang sithik gembol penyakit kabeh. Leres napa mboten? Ana sing awake waras tapi sirahe rada ngelu. Enten mboten? Aku mlaku rene iki wis mambu remason. Sapa sing ngesaki? Ana sing awake waras, sirahe waras, genti boyoke pegel. Enten mboten? Sing golek sendenan kuwi rak pegel. Ana sing awake waras, sirah waras, boyok ya waras, genti dengkule linu. Enten mboten? Lah sing selonjor kuwi rak wis linu. Ngeten niki ajeng menghindar mboten saged. Wis dinas teng kene surat Yasin.
waman nu'ammirhu nunakishu fil khalqi. Sapa wong niku angger umur kok ditambah, awake arep dibalekno kaya ndek bayi meneh. Dadi kula jenengan iki engko saya tuwa niku malih kaya cah cilik. Lah cah cilik niku ora apes. Bayi lahir cetet mripate mboten weruh, bayi lahir cetet lesane cilat, bayi lahir cetet sikile ora iso mlaku. Jenengan ki engko saya tuwa ya kaya bayi. Umur kok 50 entuk ulem ngoten niku diwolak-walik ora muni-muni. Ulem kok nggone sapa, Mak? Ketoke Parjo ketoke. Padahal sing ulem Kang Pardi. Mergo mripate lamur. Umur kok suwidak, lamure saya nemen. Kadang sampean bejakno kucing kalih putu niku lho iso salah. Lah wong magrib ana kucing nggondo liwak. Jenengan oyak nggo sapu apa mbok pentung ngono. Bareng kucinge metu malah putune mlebu. Lha niku putu iso dipentung. Gara-gara lamur. Bayi lahir lesane cilat. Kula jenengan iki engko tuwa-tuwa bakal lesane ya cilat. Angger untu kok potho 5 ngosos. Meneh untu kok ompong 10 ngobos. Meneh kok kekampiran setruk sithik-sithik. Alah ora genah babar blas. Lah wong setruk muni buah karo gabah ki padha. Mula akeh wong setruk niku njaluk buah malah digotongno gabah. Bayi lahir cetet, sikile niku lumpuh. Kula jenengan saya tuwa iki engko bakale sikile ya lumpuh. Tanda-tandane wong sing pera iso mlaku niku dengkule linu dhisik. Lah sampean niku wis linu napa dereng? Lah nek ampun ki sedelok engkas. Wa man nu amirhu nunakishu fil khalqi. Mula terus ayate afala yaqilun. Apa toh wong kelaban ki do ora pinter mikir. Lah kon mikir pripun? Mumpung mripate durung banget lamure, mumpung lesane durung banget silate, mumpung sikile durung banget lumpuhe, ayo titil-titil ngamal becik sing kathah supaya teng donya istiqomah, kapan-kapan sedo husnul khotimah. Allahumma ya Allah Gusti kita nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah Gusti kita nyuwun benjang pecah husnul khotimah. Salatullah salam ala toha rasulillah. Salatullah salam iki terbangi kondi iki santri mriki dhewe ketara anyaran bladune do lobok kabeh. Alhamdulillah muga-muga dadi calon-calon ahli Al-Qur'an. Allahumma alhamdulillah sampun, sholawat sampun, enten wekdal sekedhik kita gunake sareng-sareng kanggo ngaji. Ngajine werna loro wae. Siji
hormat maulid nabi bareng-bareng dandani ati. Sing nomor loro khotmil Quran niki sareng-sareng iksaru dzikril mauti ngekeh-ngekehno eling pati wasilah tabarukan Al-Qur'an. Mugi-mugi hasil Allahumma. Siji ati dhisik ditata. Mergo kula sawang saking totok. Wong Klaban niku sih kathah penyakit manggon teng atine. Leres napa mboten? Lah nek sing lara niku awak, niku tombone rodok gampang wong ketok. Sirah kok ngelu cukup diombeni us kadon. Irung kok meler cukup diombeni ul. Mencret cukup nyokot godhong. Sapa sing muni dong telomu sapa? Dong jambu waras. Tapi nak sing lara niku ati niki tombone ungen. Ning jero ati kene kok ana sifat takabur, riya, ujub, sum'ah, hasud, drengki, serai, panas ten, dahen, iren niki tombone ungen. Penyakit siji wae manggon no ati sing jeneng penyakit hasud. Niku sampean ngaji sesasi muput mbuh-mbuhan nak mari. Mergo wong kok atine duwe penyakit hasud, dina-dina anane mung meri karo tang. Ngarepe tuku kaklung ngono ku ya sirahe bingung. Mburine tuku kol ngono ku ya atine brongkol. Sisae tuku anting-anting sirahe pus. Adine tuku montor tes pikiran kudu set. Mbak Yune tuku kulkas ngono ku ya awake adem. Sing akeh ngono ki wong Klaban apa wong totok? Totok apa Klaban? Pisan kas aku tak krungu Klaban apa totok? Nek perkara elek tek mukir. Wong ki anggere atine hasud masyaallah. Lu tangga ki ra ono sing bener, salahno kabeh. Sugih salah, miskin salah, lara salah, waras entuk duwe, rande duwe, rande anak, kakean anak. Lho ngono kuwi sing bener sapa? Duwe tangga sugih titik bangun titik tuku-tuku ngono ki karepe ya ora trima. Golek tangga digeret ngono jak mencep ngono. Aku tek gumun omah ngarepmu kuwi to yu. Padha-padha mbut gawe kok iso dal kaya ngono. Ndek nganane lho bar mbayar sawah, lho ndek ingi kok iso tuku tanah. Padahal gek rampung tek ndandani omah. Aku ndungu kabar to yu, nanok Semarang ngare wis demek-demek mobil. Ngono kuwi sing jak nyatur niku ya nyaut. Aku ya gumun kok. Wong mbut gawe kok gampange kaya ngono. Apa nak bendak sura ki wonge ngidul. Bu. Wong Klaban sing sugih nak sura ki ngidul napa mboten? Ngalor terus ngono. Ayo. Ora tutuk truk kok. Disuudon memek, disuudon beguru. Wong sing gremeng ngoten niku atine lara napa waras? Lara. Delalah sing sugih ki mau bangkrut. Lho ngono ki ra dibantu ya malah syukur to. Ya Allah yu omah ngarepmu kuwi to jebule saiki utange nurut-nurut. Toko etan ndek utang, kulon ndek utang, lor kidul ndek utang, wonge ki rawani metu. Metune ki nak bar ngisak. Dhisik akeh temu dhuwur ya wah omahe magrong-magrong, motor mobile kinclong-kinclong, bojone gagah blantong, ijeh wani nampani bojone. Ya Allah, ngono ki sing jak nyatur ya ben syukur. Salahin dhisik jeh sugih we tak jak besanan moh.
Atine lara napa waras? Lara. Nemen wong kasut. Lho tanggane anake 7 mbazine iso nesu karepe dhewe. Mbok anak selikur kira ya lah wong diingoni-ngoni dhewe. Ora nak wong klaban. Tanggane runtung nggo baskom ngono ku ya dicegat. Ora ana wong mantu nek nyumbang ni sapa to yu? Yutun gelem anak nomor 8. Aku nak nyontokno ki to mesti 1 tun 2 seri. Mergo tak titeni wong wedok sing anake pirang-pirang ya tun karo seri kuwi ya. Iki tun teko apa ora iki? Lah ya anake pira? Lho bojone kula ki jenengane ya Tun, Bu. Omah-omah kalih kula ki agek 20 taun galu iso mbrojol anake 5. Jebule wong sing jenenge Tun ki kok genjah. Genjah ki gampang hamil wile. Bengi listrik mati ngono ki jempole kepidak, esoke ya meteng. Tun kuwi. Metu kok kamar mandi kesenggol tuk ngono kuwi esoke ya meteng. Aku lo tau ngaji kok Jawa Timur, mulai kita tak-tok ora entuk lawang. Aku rodok nesu wonge metu tak buabit sarung. Lah jam 09.00 ki ya wek ngono ki ya meteng. Iki potongane Tun kuwi. Lah nak Sri ki malah nemen meneh. Iki Sri ya teka. Aku duwe tangga jenenge Sri kuwi to. Ya Allah nak nglairno ki ora tau ngundang bidan, dak tau ngundang dokter, dak tau ngundang dukun bayi. Gampange ra ilok-ilok. Anggere 9 sasi ki lho Bu, trima ngono kuwi cenger ngono kuwi. Kuwi Sri kuwi ya. Trima watuk ngono ya cenger ngono. Lah sing nomor 8 di apit hitungane ra rada angel, apit digono godhong. Lah teko pasar Kebo ki lho brojol nok mobil, brojol nok dalan, anake lanang iki jenengno Suhirlan. Kesusu lahir nok dalan. Wong toto karo wong klaban ki nak jenengno anak ki gampange ra ilok-ilok to. Anake lahir Sapar tanggal 1 niki jenengno Parji. Anake lahir Sapar tanggal 5 jenengno Parmo. Wong kene rek akeh jenenge Parmo to. Takokno ora lahir Sapar tanggal 5. Ya Allah sing wedok ki lho bar matun. Lho teko omah lahir anak wedok niki jenengno Kasmatun. Nek bar pipis teng mburi mah kok lahir anak wedok jenengno Kaseni. Ndi ana sing jenenge Kaseni? Iki wae. Subhanallah. Wong diomongi tanggane lahir anak nomor 8 ngono iso kaget. Ya Allah Gusti. Lho 7 ki lho yu tak derene terakhir lho kok ya metu neh. Kandhani lurahe kon kabeh kok malah kabelan. Wujute sing lanang ya cilik metikil ngono buarange kok mandi. Salah meneh. Lah wong sing kulino nyolah nyalahno tanggane nikilah ciri-cirine wong sing atine lara. Kudu ditambani. Nek ora ditambani besok teng akhirat dadi wong sing muflis. Muflis niku wong sing bangkrut. Wong bangkrut niku pripun? Nok donya ya salat, nok donya ya poso, nok donya ya sedekah, tapi sowan teng ngarsane Allah taala la sholata wala siyama wala sodakota. Gak nemu ganjarane sholat, gak nemu ganjarane poso, gak nemu ganjarane sodakoh. Mergo bangkrut ganjarane diwekno wong sing dicatur. Dungu kupinge wong wedok-wedok kuwi. Ngono kuwi sing akeh ki wong wedok nglaban apa totok. Ya totok neh. Wong kelaban apian gak ya perut. Masya Allah. Lah terus tambane kuwi napa?
Lah termasuk sampean napal kabeh wa minha termasuk dawaul qalbi tombone ati nggih niku Al-Qur'an. Nek ngono Al-Qur'an niku penting napa mboten? Masya Allah, malah wong sing Quran niku to Bu ora sah golek swarga, digoleki swarga. Lha iki lho sing penting. Wong ki angger ahli Quran ora sah golek swarga ning malah digoleki iki dawuh Kanjeng Nabi. Al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar. Swarga niku dina-dina kangen, dina-dina rindu, dina-dina undang-undang celuk-caluk karo wong 4 golongan. Tiyang pinten sing nyeluki sing diceluki swarga? Sekawan. Lah sekawan niki mangke dulurku wong Klaban katut apa ora. Muga-muga aku ndelok potongane akeh sing ora. Mangke nek ora katut ngatut nggih. Lah papat niku sapa kabeh, Pak? Siji talil Quran. Sing nomor siji ajeg maca Qur'ane saben dina najan namung saisone. Sing nomor siji ajeg maca Qur'ane saben dina najan namung saisone. Ya Rasulullah Allahi salamun alaik ya Rafi Ashani wa daraji Atfaka ya jiratan anabi ya ughainan judi nomor siji talil Quran. Wong sing kulino maca Quran tapi titik-titik ngerti artine niku talil. Urusan Quran niku urute enten 4. Urutan terendah niku korek. Sing nomor 2 talil. Sing nomor 3 hafid. Sing nomor 4 ahli. Korek niku maksude pripun? Maca Quran tapi bluas ora arti-artine. Sing akeh wong totok apa wong Klaban? Maca Quran ya tenanan qul huwallahu ahad qul huwallahu ahad qul huwallahu ahad. Maksude ngono ki piye to yu? Halah takok barang. Aku ra iso. Klaban apa totok? Iki korek ngeten iki jenenge. Entuk ganjaran tapi urung digoleki swarga. Lah munggah sing nomor 2 iki tali. Wong maca Quran tapi ngerti maksude sing diwaca. Allahumma. Lah nek sing ngerti maksude iki sing akeh wong totok apa wong Klaban? Halah. Nak apik nek mbok disiki. Ya Allah, dadi maca Quran ngono ki ngerti maksude. Alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya puji sing pantes niku namung Gusti Allah. Ya Allah, Ar-Rahmanir Rahim, welas asih donya akhirat. Maliki yaumiddin, sing dadi ratu nek dina kiamat. Lho ni sithik-sithik ngono kuwi ngerti. Niki jenenge talil. Iki ora sah golek swarga, swarga goleki dhewe. Allahumma. Lah sing nomor 3 hafid. Hafid niku apal. Sing
akeh wong nglaban wong totok. Lah nglaban ki tak delok ki ya mung kiyaine ki Munur Hadi karo ya Khairon kuwi ya. Liyane tak goleki ya don celesep kabeh ra ono. Nomor 3 hafid. Sing nomor 4 iki terhebat. Jenengane ahlil Quran. Ahlil Quran niku wonge ya sregep maca, ya reti artine, wonge ya apal, iso nglakoni. Lah sing mati ora bosok, singgat ora doyan, banyu lemah ora doyan. Iki ya wong sing ahlul Quran niku. Mayite utuh mbok 100 tahun lho mbok dudahkan lawone je utuh, kulite ra bakal bosok. Sarate ahlul Quran. Lho teng Makla mriko, teng kene Mekah, sampean nak sing umroh haji. Niku Makla niku angger 10 tahun niku to. Niku tanah niku kuburan niku dikeruk diganti sing anyar. Mergo wong mati angger teng Mekah mesti dikubur teng Makla. Kuwi nek ora dikeruk ora kamot. Sing dijehno kuwi makom sing utuh-utuh bloko. Lah Indonesia niki sing utuh teng mriku niku enten 3. Siji makome Yi Muslih Mranggen niku wis dikapal keruk ping 3 utuh terus sak kulit-kulite utuh gembloh. Sing nomor 2 Mbah Nawawi Banten utuh gembloh. Sing nomor 3 niki tiyang Madura. Umpama kowe mati nok kono besok nak di kapal keruk kira-kira utuh apa remuk ora ono ndandehe kowe. Ya Allah. Nek kula teng Indonesia, kula roh mayit sing utuh niku kalih. Nalika kula teng pondok riyin, ya Allah, niku teng kene daerah Guntur mriku, niku nduduk kubur ngoten delalah tok niku macul sirah. Niku didudah niku utuh gembloh. Teng mriku enten tulisane Miftah Al-Hafid. Lho wong desa kono ora ana sing kenal blas. Berarti ku wis lawas wis atusan tahun ijeh toh. Mergo ndeke ahlul Quran. Mula putra-putrane jenengan sing wis do pinter Al-Qur'an, sing asale korek aja mandek korek blok. Diunggahno tenggene talil. Nak wis talil wis ahli tafsir diunggahno meneh tenggene hafid. Nak wis hafid aja namung hafid bloko diunggahno meneh tenggene ahlul Quran. Malah wong ahlul Quran ki nak mlebu swarga Bu entuk prioritas. Man qara al-Qur'ana wa azharahu dakhalal jannah. Barang siapa hafal Quran, ahli membaca, tahu artinya, pasti surga. Wasab atin min akribaihi. Iso nggeret wong 7 sangka sedulure ditarik tenggene Quran. Senajan wong 7 ki ahli neraka, tetep diunggahno teng swarga. Allahumma. Lah wong 7 niki sing diunggahno sapa kabeh? Sampeyan kok katut neh podak. Aku ndelok potongane ya ora meneh. Sapa Pak wong 7 niku? Sing nomor 1 abawaihi, bapak ibune. Ora katut neh, anakmu ora ono sing hafal Quran. Sing nomor 3 karo 4 musaharataihi, maratuwa lorone. Sampan dak katut neh mantumu. Halah Korea kabeh. Bu, umpama kowe iki ndek anak wedok, delalah ana rupane. Wayu, medhuk, mempur, kinyis-kinyis, kimplah-kimplah, kempronyos, kebul-kebul, sendut-sendut, mentek-mentek, lengket-lengket, pulen. Delalah ana Joko loro sing mara sing meh ngepek. Alhamdulillah sing nomor 1 kuwi hafid. Wong apal Quran, delalah ya tafsire ya ngerti. Lho kok delalah mara nang nggonmu, tapi nuwun sewu delalah kok ya dipas sing apal Quran kok
pas anake wong ora duwe. Tumpakane sepeda ontel rekata juwetut. Rekata juwetut. Ngono ki sedel wis ora ana mure, tumpak iki mubeng ngono. Rantene RRT rata-rata teyeng. Ijeh kok etan desa suarane krungu ki rekata juwetut, rekata juwetut. Delalah bumah nok nggonmu Bu. Kula niki santri, kula mireng jenengan gadah anak putri sing rupane wonten, nak angsal mbok nggih kula peke garwa. Sampan ora jawab dhisik, wong kowe mikir kuwi wong mlarat. Nah wong klaban ora wani langsung iya niki ora bakal wani. Heeh ya nang aku tak tempo 3 dina. Karepe milang-miling. Delalah sore-sore ana wong lamar meneh lulusan kok Korea. Sangka ndi mau? Kabare nok Korea wis 10 tahun. Wis omahe tingkat, tumpakane mobil Avanza, kabare tabungane iki hari 600 juta. Ning wonge rambut jaji. Rambutnya disemir warna 3, sing tengen biru, sing kiwa kuning, sing tengah abang jegrik mendhuwur nantang malaikat. Kupinge dibolong sumpeli pralon 4 in. Wombu ngono nggawa kalung rantai traktore pakane. Salat ya wis ora tau babar. Poso ya wis ora tau babar. Delalah nakokno anake jenengan ning duwe tabungan 600, omahe wis tumpakane mobil Avans, ngono kuwi nak alarmu. Sing mbok tampa kuwi sing ngapal Quran kuwi mau apa sing lulusan Korea? Quran apa Korea? Korea apa Quran? Pret. Kowe wani nukari bojomu ya iya. Ya, Pak. Gane sing mbok tampa sing ketune pesek ra, awas ngono nganti melarat. Aku ki umpama ora kasep ki mbok pek we getun. Umpama aku ora sida mbok pek lha sapa sing ngepek aku kowe nak reti? Lah sapa? Lurah. Bu, ahlil Quran ngeten niki 1, 2 bapak ibune angkat swarga, 3, 4 maratuwane angkat swarga. Sing nomor 5 saikhuhu gurune. Kowe ora ketut nah. Apa meneh kok guru, murid ora katut ngono kok. Ya Allah. Saikhuhu gurune. Lah sing nomor 6 zaujuhu bojone, kowe ora katut neh. Gari terakhir sing nomor 7 ki engko nak kowe ora katut blai kowe. Lah sing nomor 7 niku sinten, Pak? Man aanahu fi hifdzil Quran. Wong sing gelem nulungi ngragati karo sing ngapalno Al-Qur'an. Bu, umpama ponakamu ki nok pondok ngapalno Quran, kowe mangkat nok pasar delalah kok nyimpangi ponakamu ape mangkat mondok, delalah nok sakmu ki ana duit werna 3. 1 rupane abang, 2 rupane biru, sing nomor 3 rupane coklat. Kira-kira sing mbok sangokno ponakamu sing ngapalno kimu sing abang apa sing biru apa sing coklat? Coklat ki 5.000 gitu 5.000. Kira-kira sing abang apa sing coklat? Coklat, wong kelaban kok dilawan. Ngono ki ape golek swarga. Lho ngene iki lho Bu, masyaallah. Wong ahli Quran modele ngeten niki. Krana apa ketoke sepele kok niki dadi gawe. Al-Quran satu-satunya mukjizate Allah Ta'ala khatal an hingga sakniki sing isih iso digunakno wong Islam kantun Al-Quran.
Mukjizate Allah Ta'ala wakeh banget, tapi mbok goleki saiki dak ana. Tongkat sing diaturno Nabi Soleh hebat, kepepet tongkat keprokno watu pecah dadi unta. Monggo unta siji kuwi 20 yuta. Kok umpama tongkat sakniki kuwi isih dititikno karo Mbah Markimin, sampean gak sah susah arep winehmu dintekno tikus, arep tandurmu bedoli tikus gak susah, kepepet orang di duit manggul watu setorno Pak Markimin. Pak tolong keprukno watuku sedelok toh Pak, engko nak pecah nak dadi unta engko tak dole rak payu 20 yuta. Ya Pak Markimin ya terus ngene, aja siji Mbah, sesuk ndak ngakon neh, kesel aku. Nggo watu 5 sisan, watu 5 jejerno pruk unta, unta 5 100 yuta. Tapi sayang 1000 sayang, tongkat mukjizat model ngoten niku jenengan goleki sakniki ora bakal kecekel. Tongkat sing diaturno Nabi Musa hebat maneh, kepepet keprokno banyu dadi kretek. Kok umpama sakniki isih titipno karo lurah sambung. Nah, kretek ora kok ciut-ciut ngono kuwi. Aku ki supir anyaran malah kreteke ciut-ciut. Mbah Lurah kon kerja bakti sewengi kita ngepruki kali ki sok cor-coran kabeh. Tapi sayang 1000 sayang, tongkat model ngoten niku pun mboten enten. Kantun siji Al-Qur'an iki lho sing isih iso digunakno mukjizate teng donya. Kantun Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Niki ngalahno karo dokter kok, Bu. Ya kula ngene iki masamu mulai ngaji ngono iso turu, lagi ser ngono kuwi wis ana tok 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 kula nuwun. Monggo sinten niku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Ana apa Pak jam 2 nek gugah-gugah wong. Nuwun sewu Pak Yai, garwane kula ajeng lairno ning ra iso metu. Ngono kuwi ya tak guyoni. Ayo ra iso wong lairno ki turun metu lah po aku. Bayeke lho iki mboten purun medal. Ha kok rene, halah jenengan paringi toya segelas mangke rak paringi gangsar. Ngono kuwi lho kiai sing diwaca apa. Aku ya bismillah kuwi. Nak kiai kok iron kok bumah nok kamar suwi ngono kuwi ngapusi. Aku ya banyu segelas ngono bismillahirrahmanirrahim jepa-jepu tai mrutu mandi karepmu ora mandi karepmu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis nya diombekno bojomu turahno sithik nggo nglabur busere sithik karo kecete sithik. Lah nek diturah Pak Yai, turah kapyukno raine aku ngono. Wong jam 2 kok takoki wae. Lho ngoten niku kondur ki lho Bu. Lho durung nganti seprapat jam agek ser ngono ki balik neh kok. Nuwun. Mangga sinten niku? Kula. Kula sinten? Nuwun. Potongane wong mau neh ki aku ngono. Lah ana apa Pak kok balik neh? Piye garwamu wis lair apa urung? Alhamdulillah Pak Yai sampun. Lho Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok bayi kembar loro ki lho iso brol bareng kok. Lah nglairno angel mbok gawa ke rumah sakit bedel rek 15 juta. Nggih napa nggih? Mbok gawane Pak Yai bismillah brol gratis. Iya wong mara niki tak takoki. Ha wis lair rak ya wis to Kang, hadek rene neh ki lah po. Ngantukke gelas. Jam 2 bengi ki ngolehno gelas ki, masamu gelas ndongono isine tak tuntang, tuntek ngono kuwi ya. Ora ana sing tiba babar blas kok. Nek ya kudu ikhlas wong kiai ya. Aku ya tak ikhlas-ikhlasno. Senajan wonge buali aku rada kok gremeng sapa sing gremeng rada ngelu ki lho sirahe tongatangi kuwi.
Lho niki teng donya Pak, bismillahirrahmanirrahim ngalahno durung mangke teng kubur dereng mangke teng dina kiamat. Mula bener wong Laban ki angger sedo anak kok solih solihah kemis sore kok do kirim wacan Al-Qur'an. Ngene iki wong tuane iki teng kubur. Wah, bungae mboten ilok-ilok, Bu. Lho anak ki nak solih ki lho Pak, mbok ngedos nok endi ki lho sagoane angger kemis sore iki ngasar ora ngentir mulai. Iya, anak-anak solih ngono kuwi angger ngasar wah sepeda iso rakaat suwetut karo ndungkrung-ndungkrung caping kebur ora diurusi. Iya, buantere ra ilo. Lho ana bis ki iso diselip kok. Habis gembes ki ra diselip. Teko omah ki sepeda ki sendekno pager gluntang adus salat ngasar terus teng makom ila hadrati Mbah Pardi Al-Fatihah. Maca Fatihah, surat Ikhlas, Falak, Nas, tahlil, istighfar, syukur tambah Yasin. Lho ngene iki anak tek maca durung rampung malaikat mikul ganjaran rong keranjang. Hingkit selehno plek ngarepe Mbah Pardi. Malaikate mesem ngono. Iki kiriman sangka putramu sing padha ndonga ndek sore mau. Iki kiriman sangka putramu sing padha ndonga ndek sore mau. Ya Rasulullah salamun alaik. عطفة يا جيرة العالم يا أهل الجود نحن جيران بذا الحرام حرام الإحسان والحسن نحن من قوم بسكنوا وبه من خوفهم أمنوا وبآيات القرآن فتائد أقل وهني يا رسول الله يا رافع شان راجعت فتياتي Ya uhainal judi wal karami. Rong keranjang buka Mbah Pardi biak alhamdulillah. Sing wacan Fatihah, surat Ikhlas, Falak, Nas dadi jeruk 10 kilo. Alhamdulillah. Wacan tahlil tahmid buka biak apel 10 kilo. Wacan Yasin buka biak anggur 10 kilo. Pangan Mbah Pardi conak canik teng kubur. Lho seminggu age entek kemis sore anake ndonga meneh rong keranjang meneh. Alhamdulillah. Niku nak cara teng kitab diarani fakihah. Dadi dongane wong urip kanggo wong mati niku ana fadilah 3. Sing nomor 1 dadi fakihah ngene iki mau. Sing nomor 2 iso ngenteng-ngentengi siksane mayit. Mayit kok jatah dipukul karo malaikat, tapi anake kok ndonga ora sida dipukul, namung diselentik tuk ngono tok. Kira-kira sampan dipukul karo diselentik niku pilih endi? Selentik tak usulno malaikat tak kon celentiki mawon nggih. Lah sing nomor 3 niki iso madangno kubure mayit. Kubure bapak jenengan kok peteng, kok panas, anak kok ndonga biak malih padang. Allahumma Bu
Kira-kira dongane anak ngeten iki penting napa mboten? Quran pentingi mboten ilok-ilok, Bu. Ya Allah, tapi ana malam Jumat anak ki ngirimi wong tua malah maring ngelu teng sirah ya ana. Dong malam Jumat anake do ndibaan, do hafsinan, do manakiban, istighosah, mujahadah. Malah anakmu ki malah wek nok perapatan. Mabuk. Ini wong tuane kirimane ya rong keranjang, Bu, gendul. Botol-botol. Pakane iki enteke anu ngarep-ngarep ra ilok-ilok. Biasane anakku ki ya do kirim. Iki malam Jumat kok ora kirim-kirim ki dono endi to ya ya. Lot sedelok malaikat mikul rong keranjang, hingkit ngono abote ra ilok-ilok. Ha ya abot wong gendul kok ora abot. Bareng diselehno ki suarane krumbyung. Waduh, adik krumbyung ki apa iki? Dudut malaikat ki jebule botol gambarane tengkorak. Malaikate pentelang ngono. Iki kiriman sangka putramu sing padha mabuk bar maghrib mau. Pras. Jebule nak gendul keprukno. Mbah Pardi kepruk pisan, Bu, mubeng sirahe keluyur. Agek pemari dudutno meneh. Ha rong keranjang ki akeh kira-kira seminggu agek entek kok. Monggo rasakno, monggo nikmatno iki kiriman sangka Kang Putra. Keluyur Mbah Pardi ndek gremeng kira rampung. Oh alah dul. Kowe iki cilik ya tak gedhekno kok dul, goblok ya tak pinterno kok dul, wayah sunat ya tak ketokno kok dul, ora payu rabi we tak gathuk-gathukno tek dul, bareng malam Jumat ngene ngirimi pake tek gendul tok dul. Retiya kowe nak marai koplak sirahe pake ngene iki dul, dhisik agek lair ngono tak lebokno neh kok dul. Nak wis ngene iki ape nyalahno sapa? Bu, Quran penting napa mboten? Anake kon ngaji kabeh napa mboten? Nak anake ngaji wong tuane iki ya melu ngaji apa nonton TV? Biasane anak mangkat ngaji kowe nyetel Andini, Mas Al, Elsa, Andini. Aku apal ceritani bojoku. Masya Allah, Bu. Nah, jadi ojo perintah nanging ngajak niku sing berhasil. Wong tua ki nak perintah tok ora kanggo, tapi nak ngajak dadi. Allahumma siji Al-Qur'an monggo ditata. Sing nomor loro wong sing dicelak-celuki swarga wa hafidhil lisan, wong sing iso ngreksa lisan. Kaping pindho wong kang bisa ngreksa lisane sangka sifat goroh lan nyatur karo tanggane. Kaping pindho wong kang bisa ngreksa lisane sangka sifat goroh uga nyatur tanggane. Allahumma sholli wa sallim dina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi.
Sing nomor loro Bu, wong sing iso ngreksa lisan. Ngedoi siji goroh, loro gibah, telu namimah. Goroh kuwi aja nganti bohong karo tanggane. Allahumma. Kira-kira ninggalno ngapusi ki angel napa gampang? Jajali tak takoki, umpama sampean esuk-esuk gak ndek duit bluas. Nyekeli duit 50 til, delalah tanggamu bengok-bengok. Yu ponakmu sampai sekolah rande umbalan, tolong aku selai duitmu 50. Ngono ki jawabmu piye? Nak weroh nalare bojomu. Nyekeli 50 gak iso muni randuwe. Ngono kuwi nak bojoku ya ora muni ngono. Bojoku muni ngene ya, Bu. Aku ya duwe yu ning pe kanggo dhewe. Jenenge nyengit ora krasa. Tolong dibukake tak rasa-rasano kok ngelak aku nak ngaji nok kelaban iki. Alhamdulillah. Engko tak ombe nak selawatan. Nah iki ya isin aku mbok kon ombe. Ya Allah, sifat goroh diilangi. Sing nomor loro gibah. Nyatur. Aja kok sak roe mripate lesane muni ki aja. Tanggane ndek perawan loro lemu-lemu ngono kuwi bendina dicatur wae. Angger metu ngono kuwi ya Allah Gusti. Perawan kok awake lemu-lemu. Potongane ngono ki nganune ya wis tau di nganu. Ayo dilangi. Lah sing nomor 3 anamimah adu tumbak cuan kulaan ngomong neng kono didol neng kulian ngomong neng kene didol neng kono. Ayo dihindari. Pokoke wong sing kulino meneng iki digoleki swarga. Lah sing nomor 3 wa mut'imil jian, wong sing lomo. Wong lomo niku apa kudu wong sugih? Mboten. Wong sing lomo niku wong sing nak entuk rejeki ora dientekno dhewe, eling dulure, eling tanggane, eling wong tuane. Allahumma. Bu, saiki wong rak yo akeh to, panenane entuk 5 ton, entek ora entek ya dientek-entekno. Ana apa ora wong model ngoten niku? Iki wonge ya teko. Lanang apa wedok? Nggawa kudung apa? Subhanallah. Ayo ditata panenane entuk 10 ton, entek ora entek ya dientek-entekno dhewe. Ana apa ora? Kathah. Malah saiki sing diarani wong sing lomo gitu Pak, rata-rata ora wong sugih kok, wong melarat. Contoh elek-elekan ngene, sampean kita Bu ora ndendeh duwe iki pitik jago loro til. Mbok ingu kisuk nak bodho mben payu larang, jumlahe enten kalih. Lho delalah Kiai Nur Hadi kisah tumuk teko nunggonmu. Mbah, aku nggo bengi pe manakipan ki ranti pitik ya Mbah. Aku ndungu kabar dari kowe ndek pitik jago, tapi aku pas ranti duit. Mbok yo sing siji wekno aku Mbah, nggo bengi tak gene manakiban. Mbok wekno napa mboten? Wekno, mergo sampean duwemu pitik. Beda nek kowe rada sugih kok duwe sapi loro. Duwe sapi Brahma loro kuwi nak didol siji 40 juta, nak loro 80. Wah, apa esuk bodo besar ki iso payu 50. Delalah esuk-esuk ki Kiai Nur Hadi iso tumuk marono nggonmu Mbah. Aku ki ape kataman. Delalah aku pas ora ndek duit. Iki to Mbah, sapimu ki tak peke siji tak ngene kataman. Mbok wekno apa ora? Ya wis kuwi bedane wong melarat karo wong sugih ki ngono kuwi. Nak sugih ora bakal entuk. Lho ngono. Contoh neh elek-elekan, sampean gak ndek duit blas, ndek duit 100.000 tok. Delalah masjidmu dibongkar.
panitia masjid marono nggonmu Mbah, iki masjide dibongkar, wis kesepakatan ya Mbah, iki sing duwe dhuwit 100 kuwi ditarik 50, sing duwe dhuwit 200 ditarik 100, sing duwe dhuwit 1 juta ditarik 500. Lah kowe kabare arep duwe dhuwit 100 Mbah, sing 50 gawa rene nggih bangun masjid. Mbowekno apa ora? Wekno, mergo jeh mlarat. Bedok nak sampean duwe tabungan 1 miliar. 1 miliar kuwi 1000 jut. Panitia mara nek nggonmu Mbah, iki masjide dibangun wis sepakat, sing duwe dhuwit 100 ya ditarik 50, sing 200 tarik 100. Lah sampean kuwi duwe dhuwit 1 miliar. Berarti sampean kudu sedekah 500 juta. Kira-kira metu napa mboten? Blas. Umpama 200 juta ngono metu padha. Blas, umpama 100 juta ngono metu padha. Wis 50 metu apa dak? Ngono kuwi sing dicatet lomo wong mlarat apa wong sugih? Mlarat. Mula sampean ki rasa sugih. Mlarat wae kowe nek sugih ki mesti nyengit. Ngono. Mula bersyukurlah, senanglah, bahagialah dadi wong mlarat. Insyaallah kecatet wong sing lomo. Allahumma bermarga wong sing sugih kok nyengit. Masya Allah Mbah, mayite niku teka dina kiamat niku jerit-jerit terus ora bakal meneng. Lah kok iso ngoten? Tak critani ning kowe aja kandha-kandha wong. Neng kubur besok mayit sing jerit-jerit ila yaumil kiamah ora meneng niku jumlahe ana 5. Enten pinten? Nak 5 ki apa aku yakin kowe engko akeh sing katut iku potongan. Jerit-jerit teka dina kiamat niku ora meneng. Lah sing nomor 1 iki ya wong sugih sing bakhil niki diterangake teng kene surat Munafikun juz 28. Wong sing bakhil ki do muni ngene. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Mayit sing nyengit niku nang kubur niku muni ngene. Gusti kula ampun jenengan pateni saiki diundur melih. Nak entuk kula uripi setahun, nak entuk uripi sesasi, ora entuk sesasi tulung uripi seminggu. Nak kula ampun urip kula janji fa'as sedekah, kula ajeng sedekah sing kathah. Sawahku apik tak long sak kotak, apik tawekno mejuit. Sing muni ngono wong urip wong mati mau. Aku ki nirokno. Sing muni ngono ki wong sugih nanging medhit. Nak wis ngono kuwi terus cedhaki malaikat. Halah, Kang. Kowe iki mayit kok jerat-jerit gembar mbrebeki kupingku. Meneng ngono kok emoh. Guayamu njuk urip nak urip sedekah. Lah dhisik kowe ki tak wek urip 70 tahun ki lho mbok nggih apa? Nak ana panitia masjid mara wae mbok tinggal lunga. Nak ana kotak Jumat liwat wae ento-ento ngantuk. Nak ana muludan ki lho nyumbangmu ki krupuk. Lah saiki wis mati nek njuk urip neh. Layu akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Ajal ki nak wis teko to Kang, mundur sediluk kowe ora entuk. Meneh kowe wis mati kok njuk urip neh. Meneng ora meneng tak uncalno men tengah iku. Karo potongan mayit ndi to nek geger ngono kuwi. Kowe iki mayit nglaban apa totok? Totok apa nglaban? Pisan kas nglaban apa totok? Mayite isin raine ditutupi. Alah kula niku tiyang kelabuan. Wantes meneng ora meneng tak uncalno men tengah gitu. Iki mayit sing sugih iki modele ngeten iki. Lho agek nek donya tok iki getun kok.
Wong mati gletak kita Bu sembarang tinggal kabeh. Omah magrong dinggeni wong montor kinclong ditumpai bojo moblong sapa sing muni tumpakimu sapa nglaban ki elekan kene iki nek sing lanang ngawan ngasar dipendem ngono bengine sing wedok parani tumpaki ngono aja bojo moblong ditemu wong mayite ndumblang mayit ngejojor nok meja ki lho Pak ngenteni tanggane do takziah ngono kuwi ndomblong ngono ketuni donyane ngeti dhuwur ngono ndelok omahe ngono asem tenan omah entuk kudu andan ya ono ya ini ora dadi bareng bar tak cet bar tak kaca tak keramik gare tak tinggal mati iki engko sing ngenggoni ya Pak Sambungan asem tenan montor entukku kredit ora lunas akeh lunas sasi ndek ingi kok tak tinggal mati iki engko sing numpaki ngetan ngulon ya Pak Sambungan asem tenan bojo asale ra rupa-rupa wong dhisik tetek ngasak terus lah saiki malah ayu ora iso ngasak wong wis dienteki kombi ya ning bojoku malah ayu kok malah tak tinggal mati iki engko sing boncang-boncengno ya Pak Sambungan asem tenan dadi mayit ngejojor niku asem ngono nate ndungokno apa ora kowe ora tahu jajal to nak main ngejojor niki kok kupinge kok cangkem ngono kupingmu kok cangkeme ora asem ora muni ngono keton. Ya Allah, niki mula nuwun sewu, nak duwe bondo aja digegem mergo sing methuki jenengan. Niku bondo sing jenengan nggih sedekah. Ora mbok nggih sedekah, ora petuk jenengan besok. Iki, lah sing nomor 4 terakhir. Wong sing dicelak celuki swarga, wasa imi Ramadana. Asale lafat iso imina berhubung dimudhofke nune wajib dibuang. Wasa imi Ramadana. Wong sing do sregep anggone poso wulan ingkang kaping 4 bener poso Ramadan ingkang kaping 4 bener poso Ramadan najan padha abot awak ikhlas kleng lakoni najan padha abot awak padha ikhlas dong lakoni sholli wa sallim daiman sholli wa sallim daiman ala abada wa ali wal sahabi man sahabi man qad wahada. Sing nomor 4 ya iku wong sing ajeg bener tur bener anggone poso wulan Ramadan. Bu, kenapa wong sing ahli poso niku kok jaminane swarga? Mergo maknane Ramadan niku ngobong dosa. Artine Ramadan niku ngobong dosa. Mula wong sing poso niku awake panas mergo dosane iki kobong.
Semakin kathah dosane semakin panas awake. Mula akeh wong poso ngoten niku pongah pangean kita Bu, ya Allah, jero omah ra penak, mburi mah gak penak, nok langgar gak penak. Akhirnya jugane digebyur banyu 3 ember, weki kloso terus lekar-lekar nok dhuwur gebyuran iki. Potongane wong dosane akeh ya ngono kuwi. Ora apa-apa sing penting kobong. Allahumma ya Allah Gusti. Lho, wong sing poso Ramadan kok lulus kita Bu. Dawuh Kanjeng Nabi, man soma Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi wa qila kayaumi waladadhu ummuh. Wong sing poso Ramadan ikhlas metu saka Ramadan awake resik ora duwe dosa, lir kadya bayi sing nembe lahir. Bu, bayi nembe lahir niku gadah dosa napa mboten? Mboten. Nyatane wong sing tilik bayi iki seneng kabeh kok. Bayi guyu plengeh, ompong ora ana untune. Lho sing tilik iso royokan ngambung. Kiwa tengen singak singuk lho padahal ompong lho niku. Mergo sing ngompong ki ra ndek dosa. Beda nek sing ngompong kok umur suwidak. Mbah Kakung nggih guyu plengeh, ora ana untune babar blas. Ngono kuwi sing doyan ngambung sapa? Sing wedok kon ngambung bayar 10.000 wae. Lho putu ki lho putu dijak mbae sing ngompong, ngono kuwi guyang-guyu, bareng roh mbae guyu plengeh ngompong. Putu ki iso sawanen panas 3 dina ora mari-mari. Mergo wong ngompong kok umur swidak niku wonge kakean dosa. Sampan tilik bayi jenengan gendong, lho bayine kok ngompol, cur teng dodo. Sampan diompoli bayi niku nesu napa guyu? Iso muni jangan bayem. Uyah iso diarani jangan bayem. Mergo sing ngompoli ki ra duwe dosa. Beda nek sing ngompoli wong umur swidak. Mbah Kakung masuk angin mbok keroki lurak laruk ngono. Delalah enteke ngempet lara kira ngolet ngono to. Lho kok ngisor makcur teng dada. Kowe ngono iku yohan Mbah Kakung ya wani muni jangan bayem Mbah, wani muni ngono. Suaramu kaya gluduk labuhan, remason karo duit mbok uncalno gedhe gluntang. Janjane kowe iki jek ana nyawane apa buatang to. Mergo wong umur swidak ki nak pipis kuwi kakean dosa. Nuwun sewu, wong poso niku dungane mandi, Bu. Iki dicontohno Allah Ta'ala tenggene pitik. Lho, cobane pitik kalian jenengan niku gede pitik. Sampean kelairno cenger, anake persis pakane kok. Tangane loro, sikile loro, kupinge loro, mripate loro. Ha nasibe pitik. Wong pakane ganteng, duwe cucuk, duwe suwiwi, duwe sikil, nglairno tleteki bunder kok. Coba kok kaya ngono gedene njajali. Mula pitik ki nak nglairno ora terus lunga, ngono ki getuni anake kuwi. Anake diuthak-uthik, waduh ora cocok iki. Apakane ganteng, duwe sikil, duwe cucuk, duwe suwiwi, anakku nek bunder. Wah, ora cocok iki. Ngono kuwi sak RT dilapuri kabeh. Ora cocok. Ora cocok. Ora cocok, ora cocok. Ora cocok. Sesuk manak neh teletek bunder meneh, utik-utik meneh, ora cocok. Ora cocok nak ra ana wong iki to Bu ngono ki ora trimo munggah dhuwur kentheng karepe sak RT ki ben krungu kabeh. Dhuwur kentheng ora cocok. Ora cocok. Bareng manak 12 kok bunder kabeh. Pitik entuk wahyu kene Allah Ta'ala. Poso 21 dina. Bahasa Inggrisnya angkrem. Lho pitik iki nak muni poso angkrem kita Bu. Lho jenengan weki gabah nok ngarepan, mbok weki jagung nok ngarepan. Nak urung wayahe buka ora bakal medun. Wong poso kok. Lho ora bakal medun niku. Wong pitik iki malah hebat. Lho ngising barang iki to. Kuwi nak urung wayahe buka, kuwi ora bakal medun.
Ora ana pitik ngising nok tarangan ki ora ana. Ora kaya kowe nak poso ngising pitik mboten kok. Nak urung wayahe buka, ora bakal medun kok nak wayah buka, munggah dhuwur meja ki wah telung kepel ngono gedhi-gedhi ambune sedepe pol. Bareng pitik kok poso 21 dina dongane kabul, anak sing asale bunder kabeh mlethek tek duwe cucuk, duwe suwiwi, duwe sikil. Iki berkah nggone poso. Lah sampean ya ngono, anak kok nakal-nakal, posoni beres. Lah kowe ora kok, anak nakal kok mbok gawakno gebuk, maksamu ora nglawan, kowe malah dijak senggel ya iya. Lah urusan anak ki urutane ki ana 4 meneh ya. Anak ki ana sing zinatun almalu wal banuna zinatul hayati dunya. Anak ki namung paes donya tok. Donya wong tuane bangga tapi akhirate remuk. Takoki anakmu sing barep ki nok ndi, Kang? Alhamdulillah dadi DPR nok Jakarta. Marem to. Anake wong Klaban iso dadi DPR nok Jakarta. Ora retiya mung hanya pepaes tok, jebule DPR sing turah tulisan. Nak nulis ki kakean nul terus. Yang 100.000 ki jane nulis lak 5 tambahi 1 keluar malah 1 juta. Berarti 900 kok. Nulis 1 juta, nulis tambahi 1 keluar malah 10 juta. Berarti 9 juta. Lah nak 1 miliar kok nulis tambahi 1 malah 10 miliar modal keluar berarti 9 miliar. Ngono kuwi anak zinatun pepaes donya tok akhirat remuk. Takoki neh, lah anakmu sing nomor 2 gede dhuwur ke nok ndi yu? Alhamdulillah dadi polisi nok Semarang. Mantep to. Pak ane we buruh Daud kok anak iso dadi polisi, jebule tuli polisine turah Sumbritan. Angger esuk mangkat nok kantor ke Sumbritan 12 gawa kabeh. Angger ana montor liwat tit rating menceng 50.000. Tit nomor menceng 50.000. Tit komplit lho tutup pentil iki lho iso 50.000. Niki anak zinatun, nok donya bangga, tapi akhirat remuk. Yo ngono. Lah urutan sing nomor 2 anak niku pripun? Fitnah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun adim. Anak niku iso dadi cobane wong tuwa. Wong tuane khusuk tawanduk ndingkluk ngidak dilek ora gepeng. Lho polahe anak iso kaya wong Amerika. Ya Allah do njaluk duit nok nggon perapatan lampu merah. Lah aku ngono kuwi gitu nek dijaluki ngono kuwi bingung. Anak watusan anak pang-pang kuwi. Sampeyan ngerti anak pang ora? Pang ki maknane pangkling. Pangkling makane, pangkling pakane, pangkling omahe rasa omah ya pang kuwi. Ngono kuwi do nggatung. Aku ki nak jaluki bingung, ape tak weki engko nak entuk duit dingge mabuk. Ora tak weki wong nyatane ya jano. Cara jenengan ngono ki diweki padha. Weki wong anakmu ora diweki. Masya Allah. Lah sing nomor 3, wah iki ngeri meneh. Innama ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwalakum. Anak iso dadi mungsuhe wong tuwa. Wakeh. Anak montor tukokno montor anyar dikowok kabeh. Ngong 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 ngong. Nyimpangi wong susuran. Ngong susur iso mecotot ngono. Ya Allah. Teko omah sengeni pakane. Nang montormu ki to angger kapan kok kenal pote rambut balekno neh tak dual sesuk. Anak niki wani wong tuwa, wani adol montorku Pak tak senggel nok latar kowe ngono. Anak dadi mungsuhe wong tuwa. Lah sing apik ki siji. Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun.
anak dadi penganteng-antenge ati, anak dadi kebanggaane wong tuwa donya akhirat. Amin Allahumma. Penting mboten anak didekokno teng Quran niki penting napa mboten? Lah mumpung ana Bu, monggo ora iso mondokno adoh cedhak-cedhakan ora masalah. Dadi sakniki pendidikan sing isih dipercaya mendidik anak sing jadi solihin was solihat hanya pondok pesantren. Loh anak sekolah SMA mawon Bu, beda Bu. Guru kita sepatune dicopot nang ngarep sekolahan. Lho guru metu, lho sepatu iso kebak koran kok. Sumpeli deluang, gasangi kodhok, gasangi sembarang. Tapi nak kiai mlebu teng pondok, lho serandal niku wis ditata tirik-tirik, apik ngono karo santri kuwi. Allahumma. Lho ngene iki ya akhlak sing jelas lho ngene iki. Lah sampean kadang mikir, lah engko donyane piye, Pak? Anakku engko ya dadi wong larat. Nuwun sewu. Salah satun anta turid wa ana urid wallahu yuridu liman yasha. Ana perkara telu, sampean duwe karep, aku yo duwe karep, tapi hasile sing nentokno Gusti. Sing nomor 1 rejeki, loro jodoh, telu pati. Wong niku nak digaris reketek kok jatah sugih Bu. Mbok wonge ora pantes sugih, sida sugih. Aku lho ndek tangga ora pantes sugih, lho sugih ra ilok-ilok. Wong kok mobile 7, sawah iso 14 bau. Ngono ki wonge rapi jaji. Cendik, cilik, wesi, brintik, weli, sugih kaya ngono kuwi. Lah sing gedhe dhuwur bagus, wetenge blender, malah bendina ki ngarit wae ora leren-leren. Cara diakal ki jane kuwarik, sing gedhe dhuwur pantes sugih, sing cilik pantes ora sugih. Tapi sing digaris reketek sing sugih, sing cilik dadi ra iso dinyang. Loro jodoh. Sampeyan rasah meri bojone wong. Wong ki angger digaris reketek kok kuwi jodohmu. Mbok bendina ki tukaran wae, bendina geger wae. Ngono ki ben taun ya mbayi terus. Bu, wong Klaben ana apa ora sing bendina tukaran karo bojone tapi kok anake pirang-pirang niku enten mboten? Kathah wong Klaben kok dilawan. Lho seminggu ki 7 dina, entek tukaran iso ping 6 kok. Minggu tukaran, Senin kaplok-kaplokan, Selasa oyak-oyakan, Rebu purik-purikan, Kemis lapur-lapuran. Jemah ki lho sing wedok metu kok kamar meteng meneh. Ngono ki omah-omah apa? Ning ya ora pegatan, jodoh. Lah sing nomor 3 pati ki ra iso dinyang. Wong niku angger digaris reketek kok jatah mati, mbok waras wiris ya terus mati. Mbok ijeh enom ya tetep. Apa meneh terima mbok nggoni masker sak epek-epek. Lho sirahmu mbok kudungi sak lho sagohane. Nek wayah mati ya tetep. Lah wong nggawa masker ki tujuane ki ora kok menghindar pati, ning wong nggawa masker tujuane menghindar penyakit. Sae nggo masker niku apik. Ning aja suwe-suwe. Nak suwe ki malah cepet mati. Ya plepeken kuwi ya ora mati. Subhanallah. Nek cara Imam Ghazali malah pinu al maut kan narojil. Wong mati ki lho kaya klapa. Klapa niku lho tamatno Bu, niku rak terserah sing ngunduh. Kadang cih cengkir diunduh, kemlumur kadang diunduh, kemenum diunduh, kemangkrang diunduh, ana sing kiring kisut teng papah ora diunduh-unduh. Ya padha karo wong mati. Bayi kok mati ki dosane apa? Cara klapa ki lho jih cengkir kok diunduh, jebule sing duwe butuh bojone mitoni ape nggih ngrujak cengkir sing diunduh sing cengkir. Prawan kok mati, Joko kok mati, dosane iki apa? Ha sing ngerti sing ngunduh. Cara klapa kemplumur kok diunduh, jebule sing duwe butuh.
abojone nglairno ape nggih ndulang bayi nglaban kuwi nak lair niku didulang klapa kemplumur napa langsung mie ayam. Bu anakmu nak lahir ki didulang klapa kemplumur napa langsung mie ayam. Kesunatane Bu dungokno bayi ki nak lahir cetet kuping tengen diadani kuping kiwa dikomati ilate dicethaki sing manis-manis cara Mekah Madinah kono dileleti kurma. Anak kene iki ra usum kurma pintere Sunan Kalijaga jikukno klapa kemplumur supaya engko nak dewasa ngendikane iki ben manis. Anak bayi lahir kok mbok lotek bakso, gede sithik ya omongane pedes. Entakoki penak-penak ki jawabe ora penak kok. Kok endi Dik? Kok mburi? Lah penak endi Dik? Mengarep. Niki ndek cilik dilotek bakso ya ngono. Kadang klopo diunduh kemangkrang. Cara wong kemangkrang ki rambut anggere putih siji loro ngono ki kemangkrang. Biasane wong ki Bu nak pengunduh klopo kemangkrang wis ditiliki dhisik. Nak ora ditok-tok ya diojak-ojak. Dadi sampan tangi turu kok roh-roh sirah kok ngelu terus ngono kuwi hati-hati. Kowe pas turu ki bar ditok-tok Israel ngono tok-tok iki tibakno apa ora iki ngono kuwi bar ditiliki mula tangi turu ya sirahmu ngelu. Lah nek kowe tangi turu kok malah sirah gliyer mubeng-mubeng ngono kuwi ya hati-hati meneh. Pas turu kowe bar diojak-ojak ngono iki tibakno apa ora iki ngono. Lah tangi turu ya sirahe mubeng-mubeng. Tapi Israel kadang ki beda karo wong lho Bu. Cara klopo ki diuntir entuk separo. Ki ra sida tibakno kok. Malah tinggal njabut nyawa nurut 3 tahun 5 tahun gak baleni neh kok. Ha sing diuntir ki ya stroke to. Rak ya ana ta wong stroke ki rak ya ana ta. Wong stroke ki rak mati separo to. Ha iya ngono ki mula kowe nak Fatihah ki to Israel mbok kirimi Fatihah ben ora diuntir separo. Tapi ya ana klapa giring kisut temangsang ning papah sing duwe moh ngunduh. Wong wis pikun gak ngerti rino, gak ngerti bengi. Lho kok gak mati-mati? Terserah sing duwe. Klopomu giring rambut jikuk Kang. Halah, klopo giring siji jengil ngono nek tiba karepe ra tiba karepe. Cara wong pikun ki lho gak mati-mati. Imam Ghazali nak dawuh kepinuk kok. Mati kaya klopo. Lah iki kena nggih ibrah, kena nggih tulodo. Mula awake dhewe iki mati kapan-kapan ya lah nak iso rasah golek suwarga nanging digoleki suwarga. Mugi-mugi husnul khotimah sedaya. Amin amin. Allahumma astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan salihah amin ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan yafi ni'mah kafu mazidah. Allahumma al-aman min zawalil iman, al-aman min fitnati syaitani, al-aman min fitnati hadi zaman. Allahumma ja'alna wa ahlana wa dzurriyyatina wa talamidana khususan min talamidi majaridis salihin min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa ahli ta'ah wa ahli sa'adah wa ahli sholah wa ahli ilmi wa ahli taqwa
ولا تجعلنا وإياهم من أهل الضير والشر والفتن والطغيان إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير اللهم ارزقنا الصبر والإخلاص والألفة والعفة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا عيبا إلا سترته ولا دينا إلا قضيته ولا مريض إلا شفيته ولا ضالا إلا هديته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا حاجة لك يا الله ولا حاجة لك يا الله ولا حاجة لك يا الله من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kirang langipun nyuwun pamunten ingkang tanpa upami. Akhir kalam ihdinas siratal mustaqim wal afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم
في كل